Mambengi kan semonto wong mulih munggah kaji yo. Teko ngomah, aku ngerampok jajan samu ngono emang. Lah, Pak Mahmudin nami Mbak Amin, wi lagi mulih munggah kaji yo. Wong-wong kan pada semonto rono to. Jane alis semonto wis ket sing munggah kaji teko ngomah. Wong-wong pada semonto rono. Aku helah, lah mbok leren dhisik sing munggah kaji yo. Aja langsung rono ngono. Mangkane ale rono kan bar magrib iki to. Rono bar magrib lho. Tamune wis sakmene mbayane. Iki bar magriban wong iki. Aku yo wis salaman, kayak linggo. Bareng linggo alhamdulillah madang cilikane langsung teko. Kowe paling mikirmu kan, "Lah, ora madang gede to Mas Gale?" Ora. Madang gede nih. Ah, kaya wong Arab ngene iki lho. Madang sakmene mbayane ngene iki jenenge madang geden. Tapi nek kursa mangkok ngene iki jenenge madang cilikan. Gen rada geden. Enek peyek tak cukup, enek risol tak cukup. Tapi nek rata gawe cara ngene, yo ora pati geden to. Yes, pokoke ngono kuwi lah yo. Rampung madang. Pak Mahmudin ini mulai cerita kali munggah kaji ning kono iki kaya piye ngono to. Nah, aku mulai menjalankan aksiku ngampe kurma. Soalnya kurma kan buah sing paling enak to. Ah, bocil iki ya ditawani kurma yang Mbah Meslet. Malah ora gelem iki piye karepe. Ora ngerti panganan enak bocah iki. Barang toko ngomah, hasil rampokanku lumayan oke. Iki lho, enek coklat Arab Barat. Arab kan terkenal karo coklat itu. Aku maning kono jajan coklat kerikil Barat. Coklat kerikil wis enak kudune sing iki. Malah luwih enak to. Bareng esuk tak jajal lho. Kuweton juga oke-oke.